Kiai-kiai yang sukses membina santri umat, santri ini murid rata-rata jadi wong alim-alim, jadi wong gede-gede, itu rata-rata nggih sabar. Akhlaki masya Allah, mengutamakan akhlaknya. Tentang teori engkau-engkau ae, dalil engkau-engkau, sing penting hati ini disit. Nek cara Qur'annya, wa yuzakihim, proses membersihkan hati itu lebih dulu daripada proses mengisi ilmu. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yudhhiruhu 'ala dini kulli walau karihal kafirun. Terus yang ayat lain, walladzi ba'atsa fil ummiyyin rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Sucikan akhlake dandani, atine dandani. Baru wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Baru proses pengajaran, menyampaikan materi. Ojo sik ngamuan wis mau sampai ne materi. Ya, engko semakin pinter dalil, semakin pinter ngamuk. Jadi ini dulu, baru taklim. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Wa in kanu min qablu la fi dhalalim. Niku akhlake Kanjeng Nabi. Malang niki yang termasuk sukses membina santri, santri ini padha dadi wong gede-gede. Niku menawi tiyang Jawa zaman kuno niku Mbah Yahya Gading. Ya. Murid teng pundi-pundi ngedengne pondok dadi kiai teng pundi. Sabar mboten Mbah Yahya. Sing gak tau ro Mbah Yahya wis deloken putrane ae. Sak mantu-mantune, Yai Dowi, Yai Mat, wong walus kabeh sampai alus sing ngungkuli wong wedok. Nggih. Mboten napa-napa. Sugeng tindak ngapunten ngono. Gak ono ngamuke blas. Makane napa? Santri itu belajar dengan pikiran padang, hati yang tenang, hati menawi saking bangsa habaib yang sukses mendidik santri ini mulih padha dadi kiai gede niku Al Habib Abdul Qadir bil Faqih, dilanjutkan putrane Al Habib Abdullah bil Faqih. Sabar sing biasa teramah sak nek teng mriki sing sabar Habib Hadi Al Kaf semerba tiang ya lu sabar. Rata-rata sukses. Ustadz kiai ngamuan santri salah didik, pleng, pleng, benjut kabeh santri. Menceng kabeh rasidu dadi kiai. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Menungso sing fisike paling sae, paling sempurna, akhlake paling sae, paling sempurna niku Kanjeng Nabi. Monggo ditiru. Cok ngampleng bojone ya. Anak aja dikamplengi. Kula niku berusaha sekuat tenaga, jangan sampai kepada anak, kepada santri itu mengekspresikan kemarahan pada mereka. Berusaha mboten kula sentak. Berusaha mboten kula kampleng. Sebab mengkilek kula sentak terus ketakutan. Minder don. Lare murid anak ini kula don. Langsung goblok dadak. Enggak usah anak loh. Profesor. Ati budal mulang neng kampus disentak bojone. Buyar kabeh. Gagal fokus. Ini benar. Milo guru kiai nyentakan mboten saya malih murid ini manut-manut andan disentak wedi manut. Tapi manutnya manut bloon. Napa? Kreativitas niku ilang. Ide-ide cemerlang ilang, gak wani metu karena ketakutan. Alhamdulillah lare mondok ngen kulon. Berapa anak niku yang kuliah IP-nya utuh.
nilai ini A kabeh. Sampai program doktor S3 nilai ini pancet A. Kadang kulo jagongi bocah-bocah santri. Tak timbali nang arep omahe, kene rek mangan. Tak jak mangan bareng nang talam. Cek kali kulo mboten sungkan. Nek kali kulo mboten sungkan ono problem tentang kuliah, tentang rumus nopo. Tangkelet nggih mboten isin. Niki nopo iki? Carane ngitung dengan rumus PR kuadrat niku. Ngene lho, Rek. Mboten isin. Dari sinus kosinus tangen ke tangen menuju ke rumus ABC ini kita sebut ini. Ngoten niku mboten isin. Sehingga hasilnya bisa lebih sempurna, lebih baik. Bon. Jadi jenengan nek ngamukan aja dadi kiai, sakno santrimu. Benjut kabeh. Dadi oban serai. Iku pinter dalil tapi sik ngamukan wis dadi oban serai.